صلى الله عليه وسلم خصوصا جميع المصنف جميع أستاذنا جميع مشايخنا جميع معلمينا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وموالاه أما بعد ولا حول ولا قوة إلا بالله. فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Tasih begiaken makalah pengendikan kaping 28 bab 11. Nggih menika kekasihipun utawi balanipun iblis. Ingkang nomor 7 wazani lan kang zina. Tetes balane iblis sing dikasih iblis sing nomor 7 niku tiyang sing zina. Duka niku jalur napa estri ngoten. Ruya diriwayatake annahu sallallahu alaihi wasallam satune kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala wis ngendika saka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikane kanjeng Nabi iyakum wadiyo sira kabeh wazina lan ing zina. Fa inna fihi mongko iku tetep ing dalem zina iku arba'a khisalin ana papat pira-pira perkara. Wonten riwayat Kanjeng Nabi nate ngendika wedya sira kabeh ing zina ngoten. Sebab zina niku wonten sekawan perkawis madharat sekawan ngoten. Sing nomor setunggal yudhibul bahai minal wajhi. Yudhibu maknane yudhibu ngilangake al-bahaa ing padang minal wajhi saking wajah. Dados tiyang niku nok nate zina, padangi wajah niku ilang ngoten. Mulane kadang sebagian ulama niku nggih sumerep tiyang niki nate zina kalih boten niku sumerep ngoten ditingali wajahe ngoten. Wajahe niku nopun boten padang ngoten. Boten padang. Oh berarti nate zina ngoten. Sing nomor kalih wayaq ta'ur rizqa. Wayaq ta'u lan medhotake ar-rizqa ing rezeki ngoten. Tiyang sing zina niku rezekine niku delalah nggih. Putus ngoten. Angel gampangane nggih kesulitan ekonomi ngoten. Karena mboten enten ceritane nika tiyang-tiyang sing do napa nika. Nun sewu nika sing do dodol awake duka jaler napa estri ngoten. Niku nggih delalah, mboten sugih-sugih ngoten. Nomor 3 wa yusqitur rahman wa yusqitu lan dadi bentukake ar-rahmana ing Gusti Allah kang Maha Welas Asih. Tiyang sing zina niku ndadosaken Gusti Allah niku bendu ngoten, dibendu. Lane kathah nika termasuk keterangan-keterangan nika wonten bab teng kitab Tanqihul Qaul. Nika nerangaken masalah niku mazharati tiyang sing nglampahi zina. Sing nglampahi zina. Dados bentukaken pangeran. Sing nomor sekawan wa yastaujibu lan amrih majibake sapa azani al khuluda ing langgeng finnari ing dalem neraka.
Sing nomor sekawan tiyang sing zina terus-terusan niku bakal langgeng teng neraka. Rawa wasriwayatake ing hadis sapa At-Tabrani Imam Tabrani. Nomor 8 wa akilur riba, kekasih iblis, balane iblis sing nomor 8 niku wa akilur riba, tiyang sing mangan riba. Terus tiyang sing mangan anakane dhuwit. Terus nyambuti nilai tapi wonten anakane. Lah tiyang sing mangan anakane dhuwit niki namine riba. Lah nek bang terus pundi bang wonten bungane. Pokoke niate cara nika cara teng fikih. Pokoke niate nabung pertama teng bank niku mboten krana nganakno dhuwit, mboten nggih niat ngamanno dhuwit, mboten. Niku nek diniati pados bungane dhuwit. Niku namine riba, ngoten. Lah nek niat ngamanno dhuwit niku mboten, ngoten. Mulane nek cara syariah nika wonten mudharabah. Dados bagi hasil, ngoten, bagi hasil. Yang sampun warada wastumaka fil hadithi ing dalam hadis. Hadise ngeten, inna akila riba setuhne wong kang mangan riba iku yu'adzibu den siksa sapa akil riba min hini yamutu ing dalem semangsane mati sapa akil riba ila yaumil kiamati tumeka dina kiamat. Bisa bahati kelawan elangi fi bahri ahmarin ing dalem laut abang mitrat dami kang ngumpamani getih. Wa annahu lan setuhune akil riba iku yulqam den jejeli sapa akil riba al hijarata ing watu kullama ulqima ing dalem semangsane untal sapa akil riba hajaran ing watu sabah mongko kelangi sapa akil riba bihi kelawan watu niku. Summa ada mongko nuli bali sapa akil riba faghiron wong kang buka apa fawahu cangkeme akil riba fayal komu mongko muntalake to jejeli akil riba akhir kang meneh wa hadza lan kaya mengkono keterangan ila ba'ti tumeka dina kiamat. Dados wonten keterangan teng hadis tiyang sing mangan riba niku disiksa nalika teng alam barzah teng kuburan. Mulai mati pejah teng alam barzah. Niku diadab disiksa nglangi teng lautan sing abang, ngoten. Kaya nglangi nok laut tapi laute niku teko getih, ngoten, abang. Terus tiyang niku dijejeli watu, ngoten. Cangkeme dijejeli watu. Dados nalika nguntal watu niku kalih ngambang, nglangi, ngoten. Nglangi kalih nguntal watu nggih abot, ngoten. Terus wonten niku anggere magep tambah dijejeli watu malih. Jejeli watu malih terus ngoten sampai dina kiamat, ngoten, sampai dina kiamat. Dados iku bahayane tiyang sing mangan riba. Nek keterangan teng kitab Dadiri nika tiyang sing gawe mangan riba niku benjang teng akhirat niku wetenge niku mlembung, mboten saged ngadeg. Kabutan weteng, ngoten. Gara-gara niku nalika teng donya mangan riba, ngoten. Waqala nos ngendika sapa Qatadah Imam Qatadah inna akilar riba setune wong kang mangan riba iku yub'atsu den tangekake yaumul qiyamati ing dalem dina kiamat iku majnunan edan. Dados wonten keterangan malih ngendikane Imam Qatadah tiyang sing mangan riba benjang niku nalika ditangekaken ba'ats. Dados nalika ditangekaken ing dina kiamat niku keadaane edan wong gendeng.
sampun kekasih iblis yang nomor 9 wal bakhilu lan wong kang bakhil alladzi la yubali kang ora merduli sapa bakhil min aina saking endi ya jema'u ngumpulake sapa bakhil al malaik bondo ngoten kekasih iblis kancane iblis sing nomor 9 iku tiyang sing bakhil tiyang sing medhit ngoten boten peduli saking pundi nglumpukne bondone saking pundi ngoten niku balane iblis kekasih iblis kala sadika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utusane Allah rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikane Kanjeng Nabi ma tarifa ora rusak apa malun bondo fi barin ing dalam daratan wala bahrin lan ora ing dalam lautan illa biman zakati kejaba kelawan nyegah zakat ngoten dados ngendikane Kanjeng Nabi sing nyebabno rusake bondo ting darat ngoten wong sing sugih no daratan duka gadahane napa sembarang napa usaha ting daratan utawi ting lautan sing gadah niku kapal-kapal sing regane miliaran niku ngoten niku rusake niku gara-gara mboten purun zakat, mboten purun zakat. Mulane cara teng hukum fikih zakat niku nggih wonten nika wonten ukurane. Mumpun napa nisabe setunggal taun kedah zakat, bondo tambah kathah, zakate ditambah kathah ngoten. Mboten purun zakat niki sing nyebabaken rusak. Rusak kapal delala kapal niku ya usahane teng laut duka niku ning mangke mbok kerem boten lomba ta sanes-sanesipun ngoten sampun sing nomor 11 sing terakhir wasyaribul khamri kekasih iblis wasyaribul khamri lan wong kang ngombe arak al madminu kang langgengake sapa syaribul khamri alaiha ing atase khamr sing nomor 11 tiyang sing ngombe arak wis nglanggengno ngombe arak ngoten minum-minuman keras ngoten lha niku dados balane utawa kekasih iblis ngoten lha nek kados keterangan ingkang sampun liwat syaribul khamri khamr arak niku dados ummul khaba'ith ibune sedanten maksiat dados goro-goro niku ngombe minuman keras niku saged nglampahi pinten-pinten maksiat sampai dijuluki ibune maksiat. Mulane keterangan ingkang samuliwat nika Kiai Barsesa niku nglampahi dosa sing ageng. Niku goro-goro nggih niku ngombe minuman keras. Ruya diriwayatake annahu sallallahu alaihi wasallam sedune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala iku sendika sapa Kanjeng Nabi man utahe sapane wong iku syaribang bi sapa wong khamran ing khamr kharaja mongko metu sapa man apa nurul imani cahayane iman min jaufihi saking atine man ngoten. Dados wonten riwayat Kanjeng Nabi nate ngendika sapa wonge ngombe arak niku ngetokno nure iman, ngoten iman ilang. Teko atine ilang, ngoten. Gara-gara niku ngombe arak. Dados niku sampun dibahas wonten ing kitab Tanqihul Qaul wonten niku masalah bahayane ngombe arak. Sampai niku ibadah sekawan dosa taun ilang gara-gara niku nglanggengno ngombe arak ngoten. Lah napa ditaubati mboten dilampahi malih ya insyaallah ngoten. Insyaallah niku nggih dikapunten kaliyan Gusti Allah. Bahayane tiyang sing nglanggengno ngombe arak niku no mati pejah niku mboten saged madhep kiblat. Boten saged madhep kiblat nek nglanggengno ngombe arak dados didhepno ngilen nalika jenazah iku didhepno ngilen ngoten. Ngoten ku ditutup langsung
malik diganjeli pun sak dibuka nih malik mboten purun mboten sebab napa niku madharate nglanggengno ngombe arak mboten rawahu riwayatake ing hadis sapa at-Tabrani Imam Tabrani summa qala wallahu a'lam mungkin mawon kula panjenengan sedaya saestu dipun paringi kekuatan iman, kekuatan Islam sehingga kula panjenengan sedaya termasuk pikantuk hidayahipun Allah selamat wonten ing donya, selamat wonten ing akhirat, mulya wonten donya, mulya wonten ing akhirat, bejo wonten donya, bejo wonten ing akhirat, saana turun kula panjenengan sedaya ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya tawwab